Muga-muga kasil bengi iki. Burung-burung wis diwedeni malahan aku. Gitu ya. Aku ki juru kucan kene. Oh, nggih ta, Pak. Om, Lek, Pak. Iki ana perlu apa ning kene? Niki lho kula ajeng nganu pados petunjuk tingge nganu mikat nganu pasangan kula. Ana nang ngisor wit kemboja sik kijer kembang kae. Oh, nggih. Teng mriko? Heeh. Oh, nggih. Engko nek ana benda sik ketok Nggih. jumuken wae. Oh, nggih. Nuwun nggih, Pak. Sik. Wah, peteng ya tapi kula mboten beto Nggih. lampu ya. Monggo. Ngambil angsal ta? Angsal. Nggih. Ngambil riyen nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Bocah saiki kok aneh-aneh penjaluke. Mengko nek ana apa-apa tak tinggal bali wae. Kene iki apa ya? Sik diomongke bapake juru kunci mau. Ngisor wit gedhe. Makame ya loro kembar. Wis tak cobane muga-muga dina iki kasil. Wis. Kene muga-muga iso. Mbah. Kula ajeng nyuwun tulung niki, Mbah. Niki bab nganu cewek kula niki. Angger nyeraki cewek kula mesti wonten sing ngrebut. Nek mboten gondes direbut Pak J. Angger arep ketemu ora tau iso. Wis pripun iki, Mbah? Mbok kula diparingi dalan ben saged ketemu lan saged menjalankan napa sing dikarepe kula. Ngopo to kowe nggugah aku, Le? Wis iki tak omong. Niki lho, Mbah, kula ajeng njaluk tulung. Tulung apa? Niki lho kula niku ajeng ketemu cewek kula wae kok angel banget. Masalah cewek to iki. Kecil nek masalah cewek. Nggih to, Mbah, mbok kula nyuwun tulung banget niki, Mbah. Ayo wani pira? Pun mengke gampil nek syarat-syarate kula betake. Saiki kula mboten beto napa-napa namung beto ting niki mawone rinyukani bapake juru kunci wau. Ya wis, iki engko tak nehi syarat. Mesti eneng pertanda. Tapi aku kudu mok nehi kabeh syarate aja nganti bolong. Nggih, Mbah, siap. Nggih kula jalanke syarate panjaluke jenengan napa? Sesuk syarate kuwi mok wenehke bapakne ceweke kuwi ya. Waduh, berarti kula kudu ketemu kali bapake niki. Ora iya nek perlu mbah-mbahne ya diketemoni. Pun nggih pun mboten napa-napa, Mbah. Sik penting kula saged ketemu cewek sing kula senengi niku. Ya Ben wis. mboten direbut gondes kalih si J malih. Ya kowe nunggu kira-kira 3 tahun ning kono mesti ana petanda. Nek teng mriki 3 tahun nggih kula dicokoti nyamuk, Mbah. Kali kademen mboten beto sarung nggih kula. Kowe gelem apa ora? Wis lelakon arep golek jodoh angel men. Nggih pun, Mbah, kula tunggonane mriki. Ya wis ditunggu ya. Nggih. Wis simbah tak turu neh wae. Wah, ngenteni wong turu iki. Wis ngenteni suwe banget iki. Pirang-pirang jam ora ana petunjuk iki malah. Simbah mah ya malah turu dinteni kei petunjuk ben gendang sat-sat malah tinggal turu. Wah, apa iki mau?
Kok simbah apa ya? Wis iki engko tak gawone bali tak waca. Muga-muga cewek sing tak senengi bali karo aku. Wis saiki tak bali karo mbalekke ting iki ngene bapake mau. Wah, syaratnya apa ya saka simbahe mau? Tak bukake nyoba. Setep 3/8 iki. Muga-muga tak bukake tak wacane. Muga-muga berhasil. Apa iki? Tenan ora iki tulisane iki saka simbahmu iki syarate. Kok malah mitio, telur, brambang, bawang, penyedap rasa karo uyah iki piye iki? Iki syarat ben iso nemokke cewekku kae ben cedhak karo aku apa kon masak iki jane. Walah, direwangi bengi-bengi ning kuburan malah oleh kaya ngene piye gekno. Ora apa-apa tak cobane. Muga-muga sesuk iso kasil. Tak simene sesuk tak cepake syarate wis tinggal turu wae ben mimpi indah.